Oh iya. Oh guys. Iya. Simbah kunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Heeh, Mbak. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok gumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Tangi. Hah? Tangi. Kata apa? Kata apa sini? Kandane aku. Kandane aku ajar. Wah, omonganmu ra cetha. Mumet ya? Apa? Mumet aku. Jelasino. Apa? Iki mau iki? Anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kaya. Waduh. Wah. Wong gerang dombeli anggur keparat. Raden Toya. Mungsu sampean Raden Setyaki. Oh, Long. Hah? Setyaki sih seneng perang. Wis tuwa lho padahal. Heeh. Sapa sing mungsu Setyaki? Tumenggung Pradenta. Edian wong tuwa tangane wiwit keriput kok tangane antepe Raja Magog. Nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sapa? Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulina ditutuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh aku nyekel tumbak. Dhewe tak tumbak endo ki wonengen. Nyaut gada kok. Nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu gada wis kuning. Ya wis rampung, gada wis kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda ki wis diambil sing kuwasa. Oh. Gada wis ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, nggih, mengireng terus. Tumbak disendal tutuke siraku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindhane nggon cengel kanthi jengklit to. Dodok diadaku diek kontalku kok wedian. Wah, aku ki ming separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen niku Senopati Ndarawati ya. Jaman Prabu Kresna dadi ratu teng Ndarawati, sadurunge perang Bratayuda, Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki njata siwong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi ning krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ha ya wis. Kanan pundi-pundi Sencaki niku cengkiling kok. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih ta? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawane wong liya sak penake dhewe. Nggih. Dan Sencaki mundur kok nggih mundur mawon. Pokok mati aku kok. Sampeyan mungsuh sinten? Ngakune jenenge Jayasanga. Sapa lung? Anak Sencaki. Kuwi tunggal dene. Banyu ora milih munggah ning milih medhun, senengane ya jotosan. Jayasanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sapa kok? Anak Sencaki. Tangane atos, padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian kalah aku, kalah mawon. Ora ana sabrangan kok menang. Ya sekali-sekali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong Mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lho? Ha pilot. Udu. Pilot dengkulmu mlocet. Lah wong iso mabur nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot ku satriya kok.
Satriya Ngastina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Gatotkaca dengkulmu mlon. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintang iku. PPP. Udu. Iki ning nggon niku ora ngomongke partai politik. Enten bintang iki. Gatotkaca yo nganggo Kotang Antrakesuma. Nah, ya kuwi Kotang Antrakesuma. Kurane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana ki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Gatotkaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil niku. Mungsuh Sasi Kirana. Pun mundur mawon. Ya, edian. Wah, mati aku. Lho, Sasi Kirana ki ana sapa, Gatotkaca. Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ra apa-apa sing penting cetha ditampa kok. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean kene ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Iya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pideksa gedhe kuwi Simbaryaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku wedan. Lah terus anake Antarja, lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anake Antarja ya duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku nek cara peta, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Kula niku lola kulino kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngono lho. Ha iya. Lah terus si Antasena sing akhire kaya ndek anak gadah. Sapa? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogok kae. Antasena wis mati sampun. Ya ndek anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora odong. Mang takon bilung niku sing kulino tepungan karo wong nom-nom niku. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Anake sapa ta? Anake Antasena. Oh, ya ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Dlogak-dlogok sak penake dhewe.